Sumber lumbu kuwi jenenge desa kuwi. Dudu lumbu nggih pakan iwak graman iki dudu kuwi jenenge desa kuwi. Lha lu kono akeh kolam kan. Ora nah. Ya sumbere. Sumbere ya nek kalan desa sumber lumbu kono kuwi. Jadi desane sumber lumbu. Sigreng iki lek ngomong Sing grame iki nek sumbere kono. ora nah. Ente lumbu lho nek am ta nek sumbere kok Ora. Mak gur jenenge iki sumber lumbu jenenge ceritane dhisik piye gak ngerti aku iki ngono. aku wis tau nek sumbere. Ya terus sumber iki kuwi te lumbu ora nek. Oh, ente lumbu nek sumbere ya kan nek. Ora nek akur kalan desa sumber lumbu jenenge ngono. Wis pikiran dia apa? Bisa niki pandan toya barang ya. Mana?